Lah iya, salame durung kok wis dijawab. Iku mertandane wong pinter. Nggih. Nggih, monggo Bu Inga. Nggih, saderengipun dalem aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing salam gak sepiro ayu dadi jawabe mek wong loro. Nggih. Siji mek Mami Okta sing salam. Nggih, mboten masalah jenengan lho Mi. Apa? Niki masalahe paling iki wonge iki rada ngantuk karipan. Dudu rada ngantuk ya siji. Siji nih. Delokon Mami Okta mek salam tekan moro seneng jawab. Nggih, cobi jenengan uluk salam. Dijawab sareng-sareng nggih sing sebelah kiri. Sing sebelah ngajeng dijawab nggih. Sing sebelah kanan uga dijawab nggih. Kok gak kompak gak tukak deh. Dijawab nggih sebelah kanan. Kula aturi nggih, kula kandhani, kula pirsani derek nggih. Hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunah. Sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa. Kemeru. Nggih. Tak idoni jere. Tak idoni lho kon, Bu. Ngataraken sugeng dalu sedaya para pandemen keluarga dalem Lodruk Budi Wijaya nggih. Budi Wijaya, nggih. Nggih. Mugi pinaringan berkaing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katun sing rawuh mriki. Amin ngono lho. Mugi pinaringan berkaing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katur sing rawuh. Kasep. Sampai niki yo bingungi kok Mi. Wes dijawab amin. Ya kudu ngarep iku amin sing banter. Kudune kan dikei tak dongakno padha rukun karo tanggane. Nggih. Padha rukun karo bojone. Sik Mi. Iki keliru jawabe Mi. Tak dongakno rukun karo tanggane kudune nggih. Jawabe piye? Anak buahmu. Arek aja amin. Sabu goblok kaya ngene kon. Amin ngono lho. Lho, amin kudune iki nggih. Oh nggih. Kudune ku nggih. Tanggane rukun karo kancane. Nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Dijawab rukun. Karo kanca. Karo tangga. Karo maratuwa, karo maru. Lah iki sing apik. Lah. Kowe gak pertanyaan ngono ae dhek ya gak tau rukun ambek marune kok. Apa aku ya rukun ambek maruku kok. Apane wong kowe sampe ditinggal sampe saiki gak dibaleni. Ditinggal kan aku sono gantine nang nguriku. Nggih Mami. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh kagem Abah Kirun. Sugeng rawuh. Rawuhipun matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh. Nggih. Mugi antuk berkaing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah to mriki nggih. Amin. Nggih. Ugi kunjung matur sembah nuwun channel YouTube yang sudah meliput. Nggih, Mas Dion Permana Office. Nggih. Dion Kencing Manis. Matur sembah nuwun channel-channel yang di depan rawuhipun sedaya paringi sehat lancar rezeki. Dari media juga sudah hadir, Mbak. Dari media ugi Mas Popo, Mbak Vida. Mbak Vida. Sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi anak-anakku tersayang arek-arek sabu. Tekon diae. Sampai Lamongan. Menganti. Laban. Teko blek. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Ngaten. Yuk. Padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari sesarengan duo OT. Kita iki edisi jajan pasar. Ayo Cak, garapen Cak. Ora buta kae buta kumong nyambut gawe dulu kereta karang kene
kunjuk matur sembah nuwun katur Bapak Lurah ingkang sampun rawuh. Nggih kagem Bapak Kepala Desa Bapak serta Kepala perangkatipun. Sing pundi Bapak Bapak? dan Ramil, Bapak Kapolsek, sedaya bapak-bapak panitia. Mas aja sendak kepahe Mas. Ya Allah. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ditekani Mami Okta kok sendak kepahe. Kademen ta Mas. Kememas. Sirik. Aku ket mau ku di WA Pak Lurah. Di WA piye? MMDMN. Apa kuwi? Mami di mana nggih Pak? Terus sampean bales piye? Aku OTW. Apa? OTW sayang, tak waras sayang Pak Lurah. OTW itu apa? On the way. Lho lah ya apa? Berangkat. Berangkat. Terus Mari ngono Pak Lurah ngomong CPT DTG. apa kuwi? Mami cepet datang. Terus mami jawabnya apa? Tawara ihi. Apa kuwi? Ya cepet aku kan perjalanan. Langsung Pak Lurah jawab MTM. Apa kuwi? Matamu jarene ngene. Ya bre, Pak Lurah aku di mata-matane. Tapi aku tetap sayang Pak Lurah. Lah kok iso sayang? Kok gak ngerti sejarah hubunganku sampai Pak Lurah kene. Karo Pak Lurah kene iki apa tau dadi kanca sekolah? Mas kula buka wadine nggih Mas. Duduk. Kanca sak nyambut gawe nang Surabaya. Duduk. Terus apa kuwi? Tonggo. Duduk. Lah apa hubungan apa? Aku biyen tau gendaan arek. Gendaan. Terus Berhubung gendaan. aku kayak sok meteng aku dipegat. Aduh, jare ngono. Kok kon meteng ya apa? Kok Pak Lurah wekku gedhe wekku arek. Pak Lurah ngapunten nggih, Pak. Kula enteni nggih. Awas sampean gak rene aku mudhun tak Ngapunten sanget Bapak Kepala Desa niki amung gojekan. Nggih. Ugi konco matur sembah nuwun sowane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Yuk. Nggih. Anakmu wis siap celun yuk. Langsung kemawon mi dalam maturi si cantik jelita ning Kiki Amelia dan ning Adis Arista ning Dias. Nggih, sugeng rawuh Pak RT lho brengose apike rek. Nyemire gak rata. Ndukure putih iki sore ireng. Oke, matur sembah nuwun rawuhipun Umi saking Balungmojo. Umi saking Balungmojo sugeng dalu. Ugi ana perias kondang. Nggih. Bunda Hera ingkang sampun rawuh. Nggih, sugeng rawuhipun Bunda. Nggih, 3 Bunda Hera. personel Jajan Pasar Trio Cendel. Ngulon Pak Gandul aku tiwasedan urung kelakon kali-ali mripat kuningan dilali-lali saya kelingan Rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi lo sayang taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Trio Cenil sampun Trio Cenil niki nggih. rawuh disusul napa malih Mbak sinten Ning Nana Salehu ning Rani Asmara niki duo napa mi? duo ongol-ongol jajan pasar ongol-ongol Jajan pasar ongol-ongol. Padahal ongol-ongol kuwi ireng lho mi. ireng tapi rasane cemetot kenyol-kenyol. Oh ngono. Oke, matur sembah nuwun kagem Umi Genti. Alhamdulillah sampun rawuh nggih Mi sehat. saking dalu Mi. Inilah ning Nana Salehu Ongol-ongol. Rani Asmara iki lho. Palange sepora dilu
pati ajur momor kabelani nek nang jombang mampir sengon lemang kenang ake wadine wis gak sampang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine duo ongol-ongol disusul ongol-ongol di belakang ring Rani Asmara akan saya tampilkan ning duo Sabdose dan ning Nyantika duo apa iki Mi kelanting duo cenil cilik-cilik duo cenil iku cilik-cilik kelanting ya iki kelanting rodok gedem-gedem ngene iki ora-ora diarani lowong apa yo aku tak tenani abang biru ana ijone kawani ganggu ana bojone Angan bandeng dicampur roti bojong gandeng pancen manasati nek rempeye akeh kacane enak bojo tuwe akeh kayane saiki tak tiru omonganmu yuk nirune piye aku ndelek sing tuwek-tuwek pokok akeh kayane ya jelas kudune ngono oleh sapa iki lho golek Pak Polo Cinandang lho eblas wonge ya teko kok iku bapak kula saking Cinandang Sugeng Dalu langsung ngoplok bapak gandul nggih Pak selanjutnya yuk di belakang ning Nyantika ning Ani Kumala ning Ika Rempong dua apa iki Mi segera anda saksikan pemriki duo kelepon dicokot langsung cerot nggih wis meneng wae njaluk kucur kecilian kontak kucur itu oh gapura bersama duo klepon tepuk tangan cipir waton sabar aku mikir Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggap koncoan katok bolong dipangan biawak bojone uang pancene enak Semi apa yuk Pak Polo Cinandang iki apa yang duwe bojo duwe gak duwe makane aku gelem temene Pancet ae. nggih Mami langsung ke mawon di belakang ning Ika Rempong akan saya tampilkan ning Yuni dan ning Fikum iki duo apa Mi siapa ning Yuni dan ning Fikum duo lento edisi jajan pasar ya kon ku mekai lapo sih
Kok nek umek kae tak idoni lho kon kok. Jare kampung lunture pote atine bengong bojoku gak mulih Jambu alas omongene ijo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki bojo karo kanca sing ati-ati di belakang Ning Fikum akan saya tampilkan Ning Susan dan Ning Mariati. Dua pemi. Ini mewakili duo jajan pasar adalah duo Gethuk. Gethuk iku akeh. Gethuk Lindri. Variane iku akeh. Gethuk Lindri. Gethuk Lindri. Soale arek iki seneng ya baba. Inilah Ning Susan, Ning Mariati. Duo Gethuk. Sampai tuwek penota tresnani aja nganti dipek wong. di belakang Ning Mariati akan saya tampilkan Ning Rizky dan Ning Titin. Dua pemi. Duo ketan salak. Ayo duo ketan salak sing enak goyange. Sulingan gayune warung aku kelingan marang sliramu. Ayame akeh erine ayame yen ditunggoki papane malang kakek tak ombene yang wis yang ulon sampai tuwek ya tak tresnani aja sampai digawa uang. Rencana bojo Mbak Susan tak gowo. Nggih. Di belakang Ning Titin. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Endang Sukentut, Ning Sartini. Dua pemi kimi. Duo Lemet Koji. Duo Lemet.
mikir seketeki layang neng keriting ambil kadange jarang mesti aku melok rika aja mbok kiting ana bojone samantenipun duel duel lemek temriki jajan pasar paling spesial napa niku Mi? trio Apa rek trio kocur ingkang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan nggih disusul Ibu Mary disusul Umi Irma saking Jombang ayo dudukno kocurmu yuk pokoknya dijamin kucuri peliket rek sayang gobrakake tinggine ditinggal glenakake gantine mula es lilin lak dawa-dawa rasane penak legi rasane sing kedok batin lanange gak Jawa gak tantiana luwih ngideni Bu Inga nggih Mami nggih menika artis-artis Budi Wijaya seniwati ingkang padatan saben nggih menika acara bedayan Sekarsari. Matur sembah nuwun sowane ingkang sampun rawuh. Ugi Abagirun yang dalam perjalanan menuju ke sini. Ngaten nggih. Yuk. Nggih. Jumpa kali kaenan tamu dalu monggo dipun aturi sesarengan all artis Budi Wijaya. Monggo Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau. Dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting sumonggo Rik tukaran maring ini ya Mas satu tebang cenil sentir centil sentir yo dibuka iya ditoto sendok jangkire panas kebul-kebul nyamlong tenan wedang rondene padang ngomong manis-manis pelayane sentileng putra tiwas ngeser ora disonggawa esemane bagule gawe bingung adine lirikane du-adu jalare mriyang awakku iki piye sancen lenga putra sing dipikir kok ora rumangsa Budi Wijaya terbaru lagu rek Seneleng Potra Deleo warunge dibuka ditata sendok Deleo warungnya dibuka ditata sendok cangkire ayo Be panas kebul-kebul ayo nyawer gini nyamlong tenan wit yang rondene
Besarengan Budi Wijaya. Potong remang-remang nyamblang tenan wedang rondene potong remang-remang manis-manis penyanyine santen ngopo sing ditaksir ora bisa mami semane dhewe gawe bingung hatiku temen kita pun sentir lengo potro. Nggih. Selajengipun spesial tembang gelo Budi Wijaya Wasik Droke arek Jawa Timur. DHJ Audio terima kasih. Ika lho rek ngendi godku doleki rot abote kepingin ketemu senadyan adot taparan go nurut ipake kangenane ati ayo cak barang saiki ketemu kowe kabeh nopi gelem ninggalake aku ayo kaya sing nang atiku lendu menes ngelesi pipiku iya no pancen ora krasa dik kok ya padha kandha sing prasaja aja gawe kala ati aku ora bakal jani kaya ngene lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen untuk Mama Hera Mbak Hera nanti ya gawe sing duwe wedding Hera ati saklawase iyo ayo yo iya iyo gonku doleki
gotik kepingin ketemu senadyan ado takarani terima kasih don nuruti kangen ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sing nanggal atiku letu metes dalas si pipi bantengane mas iya nopo pancen ora kroso mbok yo kondo sing prasojo mulaja gawe gelo ati aku ora bakal mlejani kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu asik kabeh apine rek yen pancen gak rumangsa galati gawe gelo ati sak lawase sampun kapiran temangipun gelo satu tembang sakit rindu untuk anak-anak sabu tangannya diangkat rek sing arep sabu rumangsa ayo bener kowe bener kandamu tak ayu jembuyan guyu ora liya mung sirah rena wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukku bocah ayu aja goyang guyu iya ayo rasane wong lagi gendrong pilih bacot apa pilih burung ya orang aku mung trimo gantung aneng wit kencur malare apa malare rindu sedina rasane seminggu ning awak ora kekurung numpak karo mlaku ning ulat wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh emak aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan tiga paring pitung iwak cucut diwadahi karo kebadut alias kadung ngenteki sawah ngenteki kampung Budi Wijaya lho iki rek
ayu goyang guyu kapan iko bakal ketemu rena wangi dadi ipenku wani sumpah apa jalukmu pakde wong ayu jong goyang guyu pakde tukang lirik aku ta ayo pakde lali bojo lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung ini banget apa pilemu yen wurung aku tak nyemplung ning sumur kopan rindu sedina rasane seminggu karam lakon ning ulun wong sabar mesti ngelakon wong sabar mesti ngelakon waduh emakku aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwake cucut diwadahi karo kepacut alias kadung ngenteki sawang ngenteki kampung Bapak oh angin dipakake salam kerong diri pulang This is Lutru Budi Wijaya Coba Victory bersama DJ Tetel Lighting Support by DHC Audio Campur Sari The Lewu and Gus Ibu Mary dipanggil Ibu Mary Alhamdulillah sesarengan Budi Wijaya yo
kutha Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kota beriman bersih indah nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh tandake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Parawanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawi sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo katuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Bu Inga Nggih Mami. Sampun kalayani kawiwitan niku Bedayan Sekarsari. Dayan Sekarsari. Ugi matur suwun katur sedaya warga jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gali. Ngaten nggih yo. Ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling. Among rasa ugi among waktu jumbo kalian sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Berinti di malam hari Lan kula ning Inge ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Itu